Alan. The best Citranada. Spesial khusus Kang Bo, Pak Hajat sekeluarga. Pak Kayo, Wong Sembu. Woserno, bareng Mimi Leni. Tante Leni. Angge pengantin spesial. Rasa-rasa wong lanang gampang sewote, saben-bengi lunga alesan dolaning tangga, saben-bengi langka diomong so ora terima. Padahal saya wong lanang gawe dusta, padahal si dia wong lanang gawe larang. Besit Ranada aleh, yen dipikir-pikir wong lanang pinter ngomongi, yen dirasa-rasa omong sok ora terima. Waduh, padahal si dia wong lanang gawe dusta, padahal si dia wong lanang gawe larang. Bosarno, Mimi Leni, Bapak Goyol, bareng Ibu Rokija, pengantin. Spesial khusus Kang Bo. Durung kantong salai, terus jangan kemrupu. Oh iya, yeah. Omong waktu sing lambe. Wow. Biasanya makin bakal omong waktu ning lambe. Yen dirasa-rasa wong lanang gampang sewot, saben bengi lunga alesan dolaning tangga, pura-pura terus.
saban pengilang ka diomong song ora terima. Baik, tas lu gak penting. Angge bos Rokidin kantel ini ala. Bos Rokidin, bos bawang. Bos Rokidin, bos bawang. Bos Rokidin, bos bawang. Spesial khusus kanggo Bos Sarno bareng Mimi Deni. Bapak Goyol. Bapak Goyol. Apa meni durung ngeton sari sang kemampus ngomong biasa wong lanang ya wong senen jenis katoni bukti bisa wae omong alesane dasar sampean bukti senen terang-terangan. Rasa-rasa wong lanang gampang semote saben bengi lunga alesan dolan ning tangi saben bengi langka diomong sok ora terima padahal tadine wong lanang ku aja sok bohong mon. Aja mendang-mendang ning iringane anak. Kebiasaan bocah bohong. Kebiasaan dari wong lanang ku. Bapak bareng umay bae beli wani. Bapak ada sing jagane malewak bocah. Spesial kanggo sing duwe citra ngadhe. Bareng Tante Leni. Bos Sarno. Aja nyogok mon. Amblem sering rupus duduk dengan soda terus memutar bin ala sena jenis katoni bukti Mimi Leni bisa bayi ngomong pikir-pikir wong lanang.
rasa-rasa wong lanang gampang sewote saben pengilung alasan dolan nintang saben pengilangkan diomong sok ora terima padahal si iya bapaknya Kebri wong lanang gawe dusta bapaknya Kebri.